lanang video syuting. Miring miring. Gong dok, gonge dewi dewi, ada gowo gong dewi dewi kok ya. I mau wanten pamundutan rakwat bu, wanten cah kerjo, wanten lilo, i wanten konco mesra. Rakwat si, rakwat bu, kingku sing cah kerjo, sing ngatur ke dipersilahkan lo ya. Oh, barasi gini sing dhuwur urung apal. Iya nyanyi nyanyi dewi tapi cah kerjo kok. Oh, kira tau kerja belas kok. Tangi turu nongkrong ning warung ngopi mulih neh. Saiki model ngono ya Mas. Lek kerjanan running iki mau jelas dino iki mau kanggo gone Pak Sarno. Oh, alhamdulillah. Wah. Kenek gitu ku kopi kejo. Amin. Ye. Aturke. Rakwat mbok untuk rekan-rekan Sinoman. Semoga. Insyaallah ni rakwat. Zi umru. Oh. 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 Gitaris Handawatnya Indonesia untuk Jawa Timur. Tote. Oh iya, si aku sing payu kebongan. Curhat nengembong turun rapi sandongo. Lah terus piye pacaran kok lola-lola. Dasare simbok biyene lulusan pondok. Kuskune kenceng aja sombong. Oh, yeah, no.